Kadanging Sun Soto Kurowo Yayi Dursasana Kartamarma apa dene sira Aswatama Bombong Tiasing pun kakang awit seruning sesukan dadu Prabu Duryudana bisa unggul. Kawan ingkang kapisan inggih kados Punta Dewanata ake bondo donya mekaten inggih kaping pindhone Indra Prastha sak jajane uga dadi kukupane Prabu Duryudana. Leres, leres. Dursasana Kartamarma Satama. Ingkang kaya mangkono iku mau awit saka pintere Paman Harya Sengkuni olah kridaning dadu. Ingkang kaping tiga, kaping telu Punta Dewa Kapilawarnata ake Ratu Drupadi Wekasan uga dadi kukupane Prabu Duryudana. Dur, aku saiki lak percaya to. Aku percaya yen pamanmu Sengkuni iki pinter olah dadu. Lah ya ngono to, Dur. Pancen paman niku mboten mung pinter. Nanging paman niku nggih julik. Yo, Dursasana. Bebasane niku kepinterane. Julik niku kepinterane niku pancen bener kaya mengkono. Niki trendelo. Aku iki pinter dadu malah mbok julik-julik iki piye ta? Paman Sengkuni. Piye? Awit rumiyin para Kurawa pun derek kersa paduka. Mangaten. Iya. Piwu calinipun Paman Sengkuni menika leres. Pancen nadyanto lepat tetep lanjut leres. Mangaten apa, Prabu? Iya. Bagus. Bagus. Mula saka kuwi kadhang ingsun Sada Kurawa. Nggih. Sira kabeh ingsun keparengake suka-suka sak kersamu. Sinuwun. Nggih, Ranak Prabu. Sada piye? Niki. Mbok menawi paduka menika mboten sobe lelampah ingkang kawuri. Oh iya. Engkang damel angerang-angerang dumateng paduka. Dumeh. Arwanipun Prabu Punta Dewa. Bener kandhamu Swatama. Dursasana. Nggih, pripun? Utang wirang kudu nyaur wirang. Batur Drupadi larapno ing kene kudu sumungkem pepadhane Prabu Duryudana. Wanita sing ngendandelke ing mriki mboten wonten Ratu Drupadi nanging Batur Drupadi. Batur nika. Inggih, Pon. Dinapak-napake kenging ngoten. Dursasana. Nggih, nggih, pripun. Ingsun keparengake. Lejetana Drupadi. Pangestaken dawuh. Duh, Nyawang Narayana. Ki paduka ngayamono jasad kula. Karantan Dewara Drupadi denya den wirang dening para Kurawa. Amung sambat sang pamong agung Sri Bathara Kresna. Bakar panggon.
dikupeng, dikupeng, ayo. Dikupeng, ayo. Ayo bareng, bareng, ah, bareng. Romo. Risang Dursasana tan bangkit amudar nyenyampinge Dewara Drupadi awet saking dibeking manah mijil supatane Dewara Drupadi sinak sen bumi lan langit sing sesuwune tembe Duryudana Dursasana lan candala ing budi ingsun wis kelangan kawibawan satemah kok pewirang kairang irang mara kirungokno supataku arep sumpah apa sapa wae kang wis memirang putri Pancali bakal mati siyong mati siyong ora bakal mati ucap ora mati kuwi ora bakal mati ucape bapak mati siyong karepe ki ora mati wah ayo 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 Baten dipun kunjung. Budi, cukup ora sak. Sung raine Werkudara. Sing baku Duryudana ngukup Ngendra Prastha. Baten. Budi, monggo, monggo. Thank you.
ana jeneng sira malah meneng wae. Ayo tanding ana pone yang senopati ning Ngestina. Werkudara Janaka majuwa. Doyayi Arjuna den keparing kene Warajah Nawi Suta. Heh, Resi Bisma. Gandeng Jagok wis kesesring yuda mara gagih. Dudu Arjuna nanging Kresna tandingmu mangsa madal senjata cakra. Menopo jagat badhe hancur kumur-kumur ketaman Sanjata Cakra. Kamangka paduka sampun prasetyo boten badhe tumut dhateng perang agung Baratayuda. Awit menika peranging Pandhawa lan Kurawa kula aturipun. Dulunen mandek laku ning angin mobah musik ing jagat soroting sang yang pratangga pati lamun sira ngaku satriya pinandita apa kang dadi surasane kabeh mau. Duh pukulun jimat sesembahan kula pranyoto paduka titising Hyang Wisnu dewa pangayomaning jagat ndadosaken kagyating raos kula kenging menapa paduka tedhak merepeki jasad kula lamun jeneng sira pengin mangerteni jatine wigati ulun mung bakal asung pepeling marang sasaring dharmanira Resi Bisma. Ulun wiwit taruna wis mboten kendhat ngrungkepi dharma ngayomi negari Ngestina murih jejeg anjayeng pawono.
nanging kiniyo paduka mboten pitados tumrap Bisma. Heh, Dewa Brata. Darmaning kang sejatiku muhung kinarya karahayon lan katentremaning jagat. Nanging pagineo jeneng sira kang wis darbe janji kang kadya mangkono samengko sira ndedher wisa ndadekake rusak ing negara Ngastina kang dumadi perang gegempuran Baratayuda. Jejibanipun Bisma mboten sinangga enteng pukulun. Bisma madeg Brahmacarya wadat mboten sesandingan tumrap wanita. Ya karana jeneng sira nglakoni wadat kang dadi tok sumber lairing Kurawa. Mongko Kurawa nyebar angkara ing Bratayuda iki Kurawa bakal ungguling yuda awit ana Senopati Agung Resi Bisma ing kono lan Pandhawa bakal soring dilaga. Lamun Pandhawa soring dilaga ateges angkara murka bakal ndrebala ing jagat. Yen ngono Resi Bisma dadi jalaran rusak ing jagat raya. Pati Agung ing pangaksami lajeng kula kedah tumindak kados pundi ulun srana sira kudu seleh gegaman gugur minangka kusuma bangsa parpisan pun Bisma mboten badhe suwala namung setunggal panyuwunan kula mengsah kula ing samangke sawijining senopati wanita dak sembadani. Sun Lateni
kaya dene rumah kureping suruh padang lan peteng seto kalawan reko angkoro opo utomo bakal ambanyu mili ler kumanti ing jagat iki Arjuna. Kalebu peranganing jagat kang kudu dumati haweting kono kinarya sarana sirnaning angkara murka budi candhala ananging kabeh mula satriya aja kong sikleru mapaning tumindak sira kudu eling tansah melani marang jejering kautaman lan adil. Sangi yo kang ing alan kautaman loro kang manunggal loro loro agung